Bapak Heri Sukabumi. Pokok ini bagi tak. Ya guys, kurang 2 menit kas budal iki. Iya Pak, apa yang mulane entuk piro? 2000. Oh ya, lumayan. Sepi-sepi entuk 2000. Sip. Ngombe apa? Apa itu? Masuk guys iki. Ana kon bisa yo. Tak kaya ngerti iki dino iki aku ora nganggo belangkon. Swida 5, dak mau angkatan jam 4 punjul sak menit. Pesona livery tribal. Hari ini dikawal Bapak Bolot. Beliaunya masih sari. Montening wingking kiambak. Meniko. Bis Sugeng Rahayu Sumber Selamat 7365. Dikawal Pak Marsono. Iki mbiyen Pak Yudi dikawal Pak Marsono. Mantap. Siap. Saya, Pak. Nggih, saya. Pendapatane saya. Alhamdulillah. Lah sing wonten wingking saya mboten iki. Nah. Nah. Yo. Yo iki. Bisa jele prayet. Heh. Oh iya, we. Pokoke mboten gandeng Julio ngene apa. Gandeng Julio sing repot. Diunduri ya. Masuk Pak Marsono lagi. Ini pemain lawas sekali. Kita tahun berapa Pak tentang Sumber? Kurang lebih 2004 2005. Wih, jian. Berarti wis pirang tahun ya? Wis hampir 20 tahun loh. Nggih. Engko ulang tahun nek 2024 tepat 20 tahun Pak Marsono di SR. Ke zaman Sumber Kencono seragam oranye iki mesti. Seragamnya terusan ya? Nggih, niku sing kata Pak. Sing ana tulisane kernet. Siap. Pengemut okay. Satu. Masuk. Iki engko arep budal iki. Jare entuk 2000 mau, Pak? Dalem. Entuk 2000 ya, Ri? Nggih. 2000. Padha sepi ya? Nggih. Wong-wong do arep nang omah 17-an. Nggih, lha nek 16. Ha iya. Dadi kuwi rada kurang. Ning ora apa-apa. Tetap semangat. Okay. Sing penting sehat selamat siap. Ya. Okay. Si. Okay, mas. Siap. Pak. Makasih Pak siap. Marsono. Okay. Siap. Siap, Mas. Nah, iki nonton-nonton Eba. Iki artis iki. Sopo iki lakone, guys? Lululululu. Woi, dadah. Mas Hendy kita ya. Pembalap kita. Diikuti jalur 9. Penak tau nang giwangan. Nek ono ngene videone no. Mas seru kan. Iki lho mundur iki lho di video no. Oh ya. Wah, iki Filipus ada di YouTuber lur. Iki lagi tak ajari, tak training iki. Isih reling iki ya. Reling dadi YouTuber iki ya. Reling dadi YouTuber Filipus iki judule ngono kuwi, guys. Mantap. Dah. Nah, iki karo ngomong dhewe kaya wong edan. Kaya aku nek anu. Padang banget. Kowe ndelok diri jiku ra, Lur? Iki lho. Engko, mana Pak Agus? Sanding. Inilah bis balapnya, Lur, 7365. Wis merapat. Momen langka Filipus lagi reling dadi YouTuber. Leren dadi kondektor, dadi YouTuber kae. Ya masuk. Calon penguasa terminal Giwangan. Dibuka kocone, buka, Bos. Bagus, dadah. Sehat-sehat ya. Artis kita Pak Agus. Masuk. Siap, hati-hati lur. Yo yo dah. Yo. Wah, Filipus jadi YouTuber iki video pertama kali ya. Wah, moga-moga lancar ya, Bos. Iya.
bisa ngutup kanggur duit awas, Trans Jogja seneng deh. Oke guys, ngono ya video dina iki sampe tak sambung meneh, saiki tak mulih mergo wis sore. Iki ono marshmallow ceklane Samsul kernete Yogi, oke? Okay? Thank you very much, aja lali di like karo di subscribe. Tut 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 tut.